Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, YouTuber Gunung dari Blitar Selatan, di konten sederhana. Di video kali ini kita berada di Nek Tegalan. Nek Tegalan, Nek Kedung Kaji. Kedung Kaji lor. Wisata lagi Wisata Kedung Kaji. Dan di video kali ini saya berada di Tegalan Mbak Endang ya. Pak Supri Mbak Endang. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita mau apa yang ngaran ini? Syukuran karena alhamdulillah lomboknya panen lombok lur ini. Syukuran. Oh, panen lombok tampar ya. Ini masih nunggu tuan rumah sampai saya salahin yang Tegal lur mun digoleki di sore hari ini. Karo Pak Sunar kula nedi jeruk kale rencang-rencang iki lho aku omong pisan nedi jeruk niki wau. Kale rencang-rencang. Panar entek kale. Buat sahabat desa, minta doa dan dukungannya supaya ke depan channel ini bisa lebih maju dan berkembang dan bisa bermanfaat bagi orang lain ya. Ini di video ini mungkin teman-teman udah banyak yang tahu ya, karena sering buat video di sini Mbak Endang do lombok ya. Jagungnya kebakar mbi. Wah, kebakar kan nih? Masa wis atas 6 guys? Lumayan atas. Tua. Tapi ompong-ompong enggak kedah. Enggak kedah. Nah, itu yang gacat lor, Mas Pri. Jeruknya gabes. Panen raya ini namanya. Syukuran panen raya Mas Pri. Raya. Acaranya apa Mas Pri? Syukuran panen raya. Metri jarang. Oh iya menteri. Ini Mas Haji Bonsa. Awas lo kambilnya garing nyeblak tengah ya Mas. Kalau kambilnya garing. Papa ki tenan po majan gitu. Enggak men. Umplingnya dilebokne aku krungu mak. Jadi ada ingkung dan campur-campur lho. Oke. Ya mbuh aku tidak Belum mulai. Masih rokok-rokokan lho. Perlu pengen sani anggenipun betos langit peline kadamel gadhahe adat-adatipun dinten nuwun anggenipun makarya wonten papan sekarang iki saben jumaaken wilujeng rina wengi sramine sampun wonten alangan satunggal apa asal jantine tuane. Nggih. Kan ngawuri ibu bumi bapa koso bumi tanak danyang kita bakal mbakali dusun kali gampang lan bumi papan pekarang pun suci pun kawruhi
Mugi-mugi saged ndongaaken wilujeng anggenipun makarya wonten papan pekarangan iki. Saged ndongaaken slamet dina wengi slamene sampun wonten alangan satunggal napa asal jantine kula sawanten singkang. Nggih. Sampun rakit ambengan sesuk siang sari saos hormat dhateng pangsanipun. Putri sak keluargane saos hormat dhateng Nabi kita Muhammad kang Rasul sak garwa putra sekabatipun sekawan. Abu Bakar Umar mangali kunjuk dhateng Dewi Petumas dipun kawuningani wit dinten Selasa Kliwon telune Supi hasadipun inggih menika ren yang anggenipun nyambut damel. Gadah asih mugi-mugi saged dipun ndongaaken wilujeng dina wengi slamine sampun wonten alangan satunggal napa asal janjine kula sawanten singkang. Nggih. Lan ngawruhi dinten 7 Penan Gangsa iku 3 sasi Minggu sekawan kandhike dinten Selasa Kliwon telune Suci inggih menika mugi-mugi anggenipun makarya wonten papan pekarangan iki saged ndongaaken slamet dina wengi slamene sampun wonten alangan satunggal pasat janjine kula sawanten singkang. Nggih. Lan ngawruhi yang sabelas dasan bapakanipun Suci anggenipun betos sekolah dhateng papan pekarangan iki mugi-mugi saged dipun ngapura ndongaaken wilujeng wis dinten Selasa Kliwon slamine sampun wonten alangan satunggal napa asal jantine kula sawanten singkang. Nggih. Minggaraken kajatenipun Suci anggenipun betos sekolah dhateng papan pekarangan iki mugi-mugi saged dina bulan tambah pangsune derek kula sawanten singkang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan. Amin. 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 Amin.